Nah, selamat pagi pemirsa. Juga helm Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi Iki mau buka apa ya? Aja ya, berarti sapa Ibu dipelok. Jumpa lagi di kondane Mbah Yi. Yuk kita berangkat. Terus pasrah Bunda Dewi ambil Mama Susi wis kabeh. Kompor-kompor ditiliki. Kok jangan ada sing mekan apa piye to piye. Sama berangkat dulu ya pemirsa, berangkat dulu. Wes pamit Mbah Yi, pamit Dek Dewi, pamit Dek Susi, helman. Lah, sandalku ra ndi, Cek? Saya tadi kok sandal itu pemirsa. Sandalku sing ndi ya? Oh iki nggone intene apa? Wes budal sik, Dek. Intane sewengi apa turu lah. Wes esuk, Bu. Wes esuk Bu ngono terus lho. Adikku gondal-gandul kayak film Susana kan. Iki tak nggoni ngene mgak engko nyemplung ban-baninan kok. Ya ana tuh. Sik entar. Ora ketok ya, Ibu tok. Ora Mbak Susi gak ketok kok. Engko nek nek ketok engko ben didabeng Ibu. Di apa? Dabengi nek suara. Nek ketok biasane ditutupi ki nganggo stiker. Iya stiker, iya betul 100 Ibu. 100.000 rupiah. Tutup nasisan Bu, aku makan nyoteng. Helmnya tak kelek nasisan. Intane gak usah nganggo helm yo. Ya nganggo lah, sik nganggo piye. Ngawas nganggo bandut tek. Helm nek kono elek gone Mama Susi. Helm sing dari Besti sing warna putih sing darane dienggo sawah ning kono. Langsung cas ya ki ya. Cuk. Pon cas gandas itu. Ya siki tata-tata. Tata-tata sik. Nek Sri malah jam 7 lho. Kok cek sepi. Yung Sri nggih, pun jam 7. Nggih. Dek dalu kan jenengan video call to. Nggih. Jam 11. Wes Bu, ngajak berangkat. Ayo toto saiki. Make wis telepon. Kuwi telepon ki ngandani tan, sesuk-esuk ki jam 8 kudu wis kumpul gone Make. Ora perkara saiki Make video call saiki budal ora. Lah kuwi Mbak Indah wis ning kono kan ketinggal to. Mbak Indah kan teng kenging jenengan to Dek dalu. Mbak Indah tre dolan Dek Kinara. Ngoten. Niki nggih pun toto-toto jam 7. Nggih. Mriyambake budal jam 7 teng pundi turune? Kabare teng Lamongan WBL suka pundi ngoten. Lah nggih Pak, Lamongan luas Dek, Mak. Lamongan luas. Luas ngeten. Aku esuk, Mak. Lah Lina ke ndek bengi kan gamedak. Lina pin turu kono nduk pin baturin pun mboten napa kula dhewean. Mungkin kula ajeng budal esuk, mungkin Lina malah bingung. Mungkin. Yo wis aku men. Iya, Bener budal iki wis kudu kon ngedusi Kinara kali ning atine bar masak. Atine mriko, Pak. Oh, alah niku ki perlu tak tak delok. Lah wong sing jam 6 subuh. Jeneng mriko riyen. Nggih. Nah, darana Subuh. tata-tata wange pun. Subuh Nggih. empun siap. Nggih. Nganggo klambi ndi Bu alah sekarep nduk wong kok arahe kene pengen nyemplung. Nggih. Katokan ki lah ganti meleh. Waune sing selarat-selarat ganti sing levis sekarep nduk karek sak senengem tak gawakno katok neh iki lho kula ngoten. Paling nyemplung niku nggih dikeki wektu kok. Nggih. Ora boleh lama-lama. Jare buke aja suwe-suwe engko nek bokong medhuk. Buke niku aku megake tau rono jare sing Dek Dewi. Mbak, Salwa tahu Mbak, tak jak rono. Nuwangis lah kena apa? Panas. Panas. Nggih terus Pak, terus ibuke wae nggih ngoten sikil riyen, suku riyen. Terus diciwak-ciwuk ngene ciwuk dhisik. Yo, ora nggih pemanasan dimek. Aja suwe-suwe lho Yun yo engko nek medhuk. Kaya
kaya pitik potong. Kula dereng nate, Bu, nggih nembe niku. Pake sing nate mriko sing riyen ngojek niku lho kalih Mulane sahabat. aku kok pengen tertarik wis Deni awake pegel-pegel. Maune Deni awak kok pegel-pegel ya mak iki tambani opo? Ayo kungkum Den. Ya wis ayo ndang pesen anu kowe. Ndang pesen apa mobil? Nggih. Terus tak kon nelpon kene niku. Lucu. Lah sing cemburu sing gudi bis gudi niku 2.200.000. Ana wong awake dhewe mawon ae. Nggih kok. Dihitung awake dhewe cukup yo wis Nggih cekak. Oh, wis gek nek lipah biasane kan enek lipah. Mbak Lipa soalnya lagi hamil di rumah ae banyak istirahat. Nah, ya wis karo iki time dhewe kuwi lek Sri. Lek Sri lho lek Sri kadang yo ambek bos kan Mboten penak nggih, pray gitu Sri kadang yo oleh tapi bosnya baik hati. Nggih pun kula tak jajal persiapane fotoku mah. mereka. Kula tak mriko. Ndang ber Tak ber ngoten lho. Walah. Dereng ya Pak langsung mriki lah intane malah ngajak subuh wong mriki kok. Pak berjemur. Kula tak mriko sekedap, Mak. Pesone mbahnya. Pesone mbahnya keri ning kono iki. Walah tantan Kinara tiwas tak godak, emang tak delok ning CCTV. Ije enek yo tan montore yo tan yo baleng wis tekan kene Kinara wis berangkat pemirsa dikunci Dok wis gak apa-apa kok kondo mbahnya mbah iku apa jenenge alhamdulillahirabbil alamin ngantek jengking-jengking kalau jengking Mas Dimas ning omah dhewe engko Mas Dimas ada acara sendiri Kinara wis berangkat tiwas tekan kene ya apa-apa ambek sahabatku nggih metune mbek sahabat. Iya, Mang jare Mas Dimas sampai sahabat entan. Ya wis gak enek pemirsa. Kinara wis renek. Walah Mbah Waras biasane enek ning kene. Mang gak enek iki disangoni jajan karo Mas Dimas malahan ya, Dok ya. Ayo. Terima kasih Mas Dim. Iya, kok dimaem bareng-bareng ning jero kendaraan. Oh alah. Apa iki? Wes, keri Kinara budal. Kita sambut Mak, rombongan oblok-oblok tercantik sudah hadir. Nah, itu loh pemirsa. Oh ya. Muridnya wis siap. Ya Allah. Mbak, sepurane Mbak Deni. Niki omahe kalau budang disoting. Rombongan grup cantik-cantik dalam Intan sing gegeri yo Mbak asline subuh wong pun ngajak budal niku subuh wau lho nggih ya Allah Mbak Deni sehat nggih Mbak nggih alhamdulillah baru Mbak Awis nggih matur suwun dalam ngempang mriki nggih lah terus nilai ibu artis kita Mbak Kemi. Oke, guys. Monggo Kinara. Lah wong kula nututi Kinara pun berangkat. Nggih. Kinara nggih ajeng enten acara. Mbak, nggih, Pak berjemur yen sampun ngoten lho. Ora pakai klambi, guys. Alah. Nggih langsung nyemplung mengken. Nggih. Ya wis. Iya, langsung nyemplung. Nek wong wedok apa ngono ki ya piye? Budal iki mbok iki rapeti. Oh, nggih. Lah nika Mak ngatemi. Oh, nggih kae Mak ngatemi Mas Dimas ning omah. Ngatreng krantul kok. Ya, persiapan nih, Mbak. Nggih. Intane teng lebet kalih Dik Rapa. Enten jawaban apa? Loh, Martin pulang. Nanti dilanjut lagi pemirsa. Tukang syuting sing arep iki mah blok pokonge. Geli pemirsa. Nek dijak kungkum make. Iki encak pegelinu ben padha luntur kabeh.
Tangane aja dikok ning jaba, nek motor. Nek kesampluk motor, gak oleh. Boleh, lewat alas-alas. Gak boleh, ya gak oleh. Ayo jangan. Lah pendek kan nang ndi, Pak? Lah pendek kan nang ndi lah? Wes lewati alas. Nggih, Dik wau sempat kleru nggih, Mbak. Supe. Lanjut. Ini mau apa munggah jaluk jejer karo Mbah Kemi. Aku pokoknya jejer karo Mbah Kemi. Mbah Ges. Mbah Kemi. Ketemu lagi, Mbak. Kewetan Salenem tan. Wah, hujan. Nih, tak gawekno. Gosek kalau penggelar kloso ya melok rono sik ayo. Engko intan bantu ya, Dok, Ibu gawa tas iki ya. Bu tak sing gawa tas. Gawa kalau panane. Mak, patus rasa. Ya Allah, matin jenengane. Ada iso. Tan, Rene Nduk dibantu ngusungi, Dok. Bu tak gawa tas, Mak. Kula sikile gruingingen Mbak Den. Positif niki, nek ndek wau negatif. Kleru Dek mau. Oh, berbondong-bondong pemirsa. Nyampe lokasi udan gremes. Nggih, sami kula nggih gringingen kok. Lah nggih pokoke manut Pak sopir niki. Baru nggawa ndok. Sami kula nggih. Betul, Dok. Iya, Dok. Linjeng kaya ndok. Linjeng kaya ndok. Atas tempat. Tempatnya mana ya? Iya, nggak tahu. Ayo. Ayo nek sing enak. Nggih. Lho, tan Ibu wis mbok kon gawa tas sik. Mbok kon nyotengi. Dalem nyanduk nek mbok gawakno iki. Nah, Bu tak sing gak guri ya. Mboten anu Mak, mboten mani alhamdulillah mboten mabuk. Kula wau pusing sedelok. Ndek wau kula nggih niku terus kula sumeli anu napa? Coplok bedunge kula. Nggih. Blaburan Minyak kayu putih terus empon. Kurang giliwer ya. Oh, kerupuk kari. Kerupuke. Lah nggih niki nembe dipendhet Yong Sri. Monggo Mas sopir jenengan derek sarapan. Loh, kok koyok musyawarah. Koyok musyawarah sih. Nih ora. Tuh, kayak Mak Dames. Ayo foto Mak Dames. Ayo. Camping ground. Pados tempat sing rondok rata. Makan. Nggih, wo panas nang kene. Sendok tan. Alhamdulillah. Wis nyampe tempatnya. Di sini. Iki anu rekomendasine Arifin. Rekomendasi di Mas Arifin. Pun kalau lungguh ning kene gak apa-apa pemirsa, wis lungguhan akeh. Wis nang domaem. Penting mangan wareg. Arek abang. Abang, guys. Oh, nggih matur suwun. Empun kadung digelar teng mriki, Pak. Nggih matur suwun infone. Jenengan pinarak mriki. Mboten, kula ajeng teng watu-watunan mriki, Mak. Kula ajeng teng watu-watunan mriki ya. Oh, tempatnya apik pemirsa. Ning kono bisa digelari kloso. Wes Intan jangan banyak-banyak. Intan sampun. Nomor piro? Intan sudah. Tan? Sudah. Iya, sebentar. Cek kerupuk. Oh, mboten beto sendok wau mae.
Mboten Bu isik mawon. Oh, lali, Dok. Ayo ya mulut malah seger. Intan sedikit aja, sampun. Wes, Dok Tan. Gak apa-apa, dadine Pak, timbang purek anakku. Ya timbang purek. Allah. Intan ijek sik iki lho, sini lho, ijek. Iku iki. Oh iya iya sithik ning kono rontok rono. Lah. Wes nang do mam ta. Apa Mbak? Mak. Pemirsa, maem dulu nggih sebelum lanjut ke tempat nganu. Sebelum lanjut ke tempat nggo kungkum untuk kungkum. Ora apa-apa Intan. Wes dah. Gak enek, Mak. Mbak Den, ngapunten yen ndoke setunggal Intan. Ape? Nggih, sampun Mbak ngoten nggih. Matur suwun Mbak. Nggih. Sampun. Jenengan Sampun. Mboten, kula mengke mawon guri-gurinan, soalnya nek guri malah angsal kathah. nggih, dadak gak umang. Mboten napa-napa. Pun kula jak mriki mak wau. Pun tak jak malah ana sopire kok. Piknik wis ndang Tan. Ndang Tan. Intan ndang. Bismillah aman, bismillah aman. Aduh, monggo pemirsa. Bareng-bareng. Aku udah nalo. Kalau nanti rokok langsung serat. Mama ngerti nih. Berarti kita ngene neng omah. Kok kita aku lho nek besane Mbak Ti. pengen sampean lho. Monggo. Mantul, Mak. Mak jenengan ngangge parkit niki. Mi parkit. Mboten. Napa, Mak? Mesti digo mie ayam pengen Minggu ayam. pisane. Mie kreteng, Mboten misalkan nggih. meken, mie kreteng cilik-cilik. Sana cilik-cilik sak sini lapan. Nggih. Marane wis sudah tiga. Enggak, Mak. Enggak bener nek bonge pemirsa. Tiga. Marane kemen. Perjalanan apa 2,5. Memangnya Jadi baru pertama kali pisan iki pemirsa rene. Bangilan, Iya muter ana. Jambangan. Sudah kenyang. Sudah. Tetap. Ini Bangilan. Karena Jambangan ya, Mbak Den. Jambangan. Empuk Malo langsung jerit jadi logo jet. Udah usah ada minyak soalnya ando ya. Masih sama ono ae. Ora, agak buka itu. Enggak, Mbak. Terus nek metu Malo jualannya ngene. Aja. Enggak, enggak. Malo. Enggak. Cedak, gelis. Semarang Kudus Demak Adus nang kono tapi dhewe-dhewe ya Mbak Den ya penak. Air gelas enek, yang jedine enek kok bagus. Wis ngisor kono mang. Ayo. Ya, sama coba. Joget. Kok joget kok. Piknik. Capek gunung kan anu tempat ae. Sampai takut. Ayo pepe cakep ya. Makasih ya, Mak. Lancar apa? Ono alas apa lancar. Makasih madame dijak healing. Tombo ya bagus. Panas panas. Apa sehat?
Sudah Bu. Aja suwe-suwe yo ning kok nek mateng. Medhok. Kan juga rian jam asal kok. Boleh. Jadi kok Injing mah. nggih terakhir itu kok sangat itu. Nanti pas dengan adem banget. Mbak Indah ngebel. Mama apa kamu bersihno? Tak doi. Lho kok healing malah kene kok aku mah. Healing. Wes. Digorengnya enak banget. Antum Mari gak ngelupan. Musling mah. tambah Bu. Kurang warak Ampun. Kenapa jual makasih. Bukan penasaran ki mana kan kaise ta. Ngosek tani iki. Bentar Le nanti Le. Nanti bareng-bareng ya. Iya, nanti bareng-bareng. Nanti kalau kamu ke sana sendirian, kok kelangan enggak. Ya tidak menggok, nek gak menggok lurus terus yo nabrak lah. Yo menggok ke sana, menggok ke sini. Gue sikil ya rapopo. Menggok ke sana, menggok ke sini ya. Bu aku makan mie soteng lah. Nah, Mangan mie soteng. jangan disoteng ya wes saya tak soteng. Oh, nggih nyuwun disoteng nggih. Ya tak soteng sih. Pinten pemirsa, demikian untuk cerita pagi ini doa terbaik untuk kalian semua. Kami pamit dulu ya. Semoga di sana kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.